nyata ya. Dunyo sing mbok geleki nganti jeplok ra roh wayah, sampe kadang ninggal salat lho. Lho lek mbok goleki kaya ngono polahmu iki dunyo, ora ono sing mbok gawa kok. Sakake-ake dunyo mati ora katut. Nyatane bakul helm kae helme wakeh mati ora ono sing heleman kok. Pangkat direwangi lek kepengin mundak pangkate suap sana suap sini ora digawa nek mati. Ono gone maesan iki batu nisan yo mok ditulisi Abdullah Abu Bakar ngono tok. Anggitmu terus ana tulisane wali kota dua periode ora. Oh. Anakmu yang besar perjuanganmu untuknya. Kuwi ora ono sing gelem ngancani sampean anak-anakmu kuwi. Oh. Bahkan suamimu yang sering mengeloni diri